mawon alhamdulillah. Iya. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe pentas hari ke-6. Hari ke-6. Iya. Iki nganti wiyaga-wiyaga padha do ngantuk. Iya. Mulane kuwi. Ya ora masalah, ya ora masalah. Saking dinile awan padha malah do campur sari. Dumeh ragane kuat wae apa dikira wengine ya denglek-dengkluk. Iya. Ora masalah, Heeh. Iki Titi Wanci awake dhewe caos pelipur. panglipur, Heeh. Caos panglipur ana ngersane keluarga besar Trah Wangsa Ikrama. Iya, Ana ing Laladan Dusun Banyu Kendil RT 3 RW 6 Kalurahan Bendung Kapanewon Semin Gunung Kidul. iya. Yogyakarta DIY Indonesia Raya. Iya. Ayo toh. Aku nek angger krungu kata semin ki langsung tertuju. Nyang sapa? Wiyaga. Rak ngono. Ana sing wong Semin. Ana sinden. Lah mulane kuwi Iya. Angger kowe ngadeg kok wis mburi do rasan-rasan macles. Apa dikira? ayo mulane kuwi. Nggih. Dalu punika kanthi adicara temu Trah Wangsa Ikrama. Ya reoni. Reoni keluarga besar Trah Wangsa Ikrama utawa temu Trah Wangsa Ikrama. Oh iya. Dalu punika wah luar biasa saestu. Nderek mangayu bagya sartanipun nderek ndedonga lan memuji mugi-mugi kanthi wontenipun reoni utawi temu Trah menika keluarga besar Trah Wangsa Ikrama tambah sansaya rumaket pasederekanipun. Amin. Lan dipun paringi karaharjan karahayon wilujeng kalis ing sambika langgenipun sami makarya. Anggenipun sami nindakaken jejiban kewajibanipun piyambak-piyambak. Amin. Lah nggih, Sire. Lah iya mulane kuwi. Pokoke donga terbaik. Iya. Lan ya matur sembah nuwun awit wis nimbali awake dhewe sak rombongan. Iya. Matur nuwun banget. Muga diparingi gangsal lancar berkah wilujeng wiwit purnawati lan pusana. Amin. Lan sak teruse. Ya amin. Mulane kuwi. Ana wong digunyeri bathuke. Iya. Iya. Bakul kaos digunyeri bathuke. Iya. Mulane kuwi. Dalu niki nganthi bintang. Bintang tamu nggih menika Mbah Waloya. Iya. Tak jenis kok kene wis siap urung. Wo ketutupan terpal dadi ora ketok. Oh iya. Transite ming apa kono kuwi dadi cedhak. Iya. Arep ngopo-ngopoki cerak. Iya. Mulane kuwi. Arep ngranggeh ya cerah. Oke, Sure. Ah iya. Langsung kemawon mengko Mbah Waloya diserampatke suwe wis ora ngrungokne serampat. Wah iya. Serampat pelok mana. Iya, serampat selendro. Monggo, Mas.
wis aja. Mesake wewe ngadeg dipeksa kok wewe. Aja nesan to. Tur meneh sampean ki le joget mbok ira cerak-cerak menika wonten piyayi lho. Adek le ngatur. Ngatur kaya ngapa wae kok ngatur. Ngulungi aku ki ngopo? Aku wis duwe. Gawake wis suwe ra nyekel kok ngene iki kowe. Ama bungker kaya ngono. Wah. Nuwun Mbok Sange. Kula nuwun ketemu melih. Nggih, bola-bali ketemu mulai. Ah nggih. Kula nuwun Mbak Sangi. Kula nuwun Bu Suhin. Iya. Oh, apa kok kesel kok ya? Abot-abot golek dublak putu ya. Dublak dhewe sasan nek putu. Lah wong putu ki mung ame sithik sampean sing akeh dhewe kok alesane goleke putu. Ayo nggo alasan ki men luwes kaya ngono kuwi. Ya sing ikhlas to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah, pepanggihan kalian para kadang terah saking Mbah Wongso Ikromo. Nggih, Sore. Wah, Wongso. Sampean kok dikek catetan lho. Mbah Wongso Ikromo. Nggih, leser anu leres Mbah Mbah Wongso Wongso Ikromo. Ikromo. Trae akeh banget. Nggih. Matur sembah nuwun nimbali kula kalih bojo kula. Nggih. Bojomu tenan ude. Iya, nah aku Iki ana piyayi pelayan tanggaku lho. Aku ya ngerti nek ora apa wong nyatane ku ya bojoku. Lah ijab nang ndi? Lah kena nang KUD ngono. Ijab nang KUD. Lah nek pas gempa KUA-ne ambruk pindah nang KUD ya. Sisan RSUD wae. Terus jeneng tuwa. Ayo. Margane iki wong gandeng turunan rada kasta sithik. Marga nganggo margaku Nggi. Margane apa? Nggi kayak kowe lani. Dadi nek metu bareng ki Ngilani. Iya. Lah iki asmane apik tenan. Ning tanggamu ke jenenge apa duwe jeneng kok dadi ambendina malah congkrah karo tangga teparo ki ngopo? Lah apa? Lah tanggane sampean ke jenenge sapa? Arjo sapa? Oh lah wedok jenenge nang rum. Dadi sing lanang ya muring-muring terus. Kok muring-muring. Lah nang rum terus ora muring-muring. Ana lho jeneng iki sing marai kepiye ora jumbuh karo kahanan. Lah iya tanggamu kae lho. Lah ya tanggaku kono jenenge Ngajiya. Mongko dhek ora tau nang masjid blas kuwi. Kuwi jenenge wong Ngajiya. Aku jeneng kok yo aja dikathok-kathoke karo kahanan kuwi. Lah ya nek jenenge Ngajiya ki ya nang masjid. Ngajiya. Neng sing jenenge Ngaliyane dhek metreng-kreng ora pindah-pindah. Yo eneng. Nggih, Sore. Jeneng kuwi to asma Kinarya Japa kaya aku ki Waluya. Wih, nek jenenge Waluya ki ya Kinarya Japa. Wah iki wayah lu ki luar ya ki bebaya sak wayah-wayah luar saka bebaya sluman slumun slamet. Percaya mboten, Cok? Ora percaya. Nang sing penting aku ora slamet ora piye-piye. Akhirnya kalau sampean ki ora slamet ngono kok. Dari Waluya. Lah ya nek ra aku ki tetep sluman slumun slamet. Ora wae. Lah apa? Apa iki bar goling ngono kok. Lah kae pas apes dak neng. Nek tanggamu ke jenenge sapa kae? Sing ndi? Arjo sapa? Arjo Kisut. Nah, kuwi sing tok dadi marai padu ya kuwi. Arjo Lah ya kuwi lho kok jeneng kok Arjo Kisut. Ana jenenge nggon aku ki Arjo Buang. Heeh, terus Arjo Tedun. Arjo Kisut. oh. Lah, sing jenenge Arjo Buang kuwi rak mbubuti suket ning ngarepan omah. Heeh. Lah Arjo Kisut lewat. Terus? Rekane ya ngenyek si Kisut ki mau. Suket kaya ngono kok dibuangi. Nah, Pak Buang ya krasa males. Lah wong ming kisut-kisut ngono dadi. Dadi lan pecok-pecokane wingi kae. Hukum karma langsung plek-tek ya nang ngono kuwi. Mula wong urip ora usah sok gawe cilaka, ora sok gawe larane atine wong supaya ora oleh karma, ora oleh pembales kaya ngono kuwi. Ngerti ra? Leres. Kaya kowe barang kuwi. Gitu. Niki selain niki enten pamundutan apa mumpung isih sore? Lah ya mengke dhisik to ya tak. Mengko kok. Tak ganjele engko ndak dipaidu. Iki lampu ning nggon wit-witan ki ya ning lampu. Endi? Teknologi canggih ki rumah saku wit-wit kok jedul lampune. Kan lek Oh lah iya. Wong zaman jaman saiki. Beda ro biyen. Nek Biyen ki biyen wayangan ki nganggo pitromak gek kene dian sing jenenge ana plentonge ngisor kae. Kuwi le nyewa nek nggon aku biyen ning Wonosari arep wayangan kuwi jam 4 wis dijupuk. nganggo pitrumak kuwi. Dipikul ngene mburi ki wis murup ngarep watu. Dadi dalan-dalan ki mune kuwi arep wayangan dengere ngono Lah kuwi. nggih. Nek saiki wis nganggo kaya ngene iki.
Nggih. Nggih, Sure. Wong Bayen barang iki saiki karo mbiyen beda. Wong napa? Wong Bayen. Lah kok Nek mbiyen beda wong apa? nyedelane kok bedane iki kan ngendi? Lho ya beda Biyen mbiyen. kaya nek jaman biyen lewat kono ndak saiki lewat ngirung. Wah yo. Kene kok Tegese iki wong biyen ki Bayen percet sing nulung ki udu bidan, udu dokter, udu mantri. Lah apa? Isik mbah dukun. Mongko lampune gur sentir. Ku rak peteng dedet lelimengan. Ya mongko ler babaran wayah bengi. Lah mbah dukun ki rak ya wis tuwa to. Arep jenenge dukun bayi ki ning wis tuwa. Ha iya. Dadi diundang ngono ki ya langsung njujuk ngenggone iki langsung Nggone iki apa? sendesen he. Nggone kepiye? Nggone sing arep bayan kuwi lho. Lah Ning ya nggon sentrongan ngono kuwi. Terus karo nggawa lampu cilik ki. Lampune ya ora deleh ngarepe ndak kepancal engko malah ngobong sapu. Terus ngono to. sapu kepiye? Dengan dene kan eneng sapu nggo kluth-kluth ngono. Wah. Ya piye, ya piye? Terus kene wis ayo ngeden ngono Mbak Dukun ora kena ngono ambekan ayo terus. Nah iki wis ketok langsung tutut wet ngono jan yen ngono kuwi. Sak ngono kuwi. Diomongi Wis jenenge keluar paksa no. tanggoku kene lho Bayen Cilaka yunan. Lah napa? Lah dukune ki wis pikun to tuwa banget. Gek. Ya wis gek Cilaka wae. Aku ki gendake sing cetha to. Sampeyan ki nek ngendi kok sing tuntas to. Kowe iki mikir to nek dijak ngomongi dukun tuwa nulungi bayi. Heeh, terus kepiye? Lho sing drong iki sing Lah ya ora Nek aku bayangke lho Pak nih. apa? Rikala zaman semono ya ta, eneng Mbah Dukun nulungi Bayi. terus gawa sentir, ya ta. Lah nek dilalai si sentir kuwi mau gejejak karo sing arep bayen. Mati. Terus lengane numplek. Gek kobong tekan ngedidi. Nah, kuwi lahir jenenge rambut geni. Mau aneh. Iki zaman biyen karo saiki beda pancen kemajuan teknologi itu semakin maju. Nggih, Sure. Nggih to Mbak Cange? Nggih, Sure. Nglendi mboten? Kayak wis ya Pak. Ki ana mangundutan Oh, iya. dari keluarga besar Trah wong Saekrama dari sesepuh nyuwun liwung. Nggih. Nggih. Apa kuwi mau ora krungu? Liwung. Lewong kok. Ya, disendikani sapa sing Ayo kulino monggo gulung. dhewe wae liwunge gayeng. Enggak. Liwung gayeng-gayeng ki keri dhewe wae. Oh, iya. Aku kari dhewe. Sing ora gayeng apa? Sing ora gayeng ya ora ngopo-ngopo. Ora apa. Gek meneng bae. Nggih. Ora ana pamundutan apa iki sing kira-kira anu. Iya ana. Sugeng dalu Mas Da yang wah oke kula Supriyadi Jonggol Bogor Timur nyuwun gending sarung jagung ngeng nyekar Mbak Saras. Salam kagem sedaya keluarga Trah. Mbah Jodi Keyo sapa iki? Jodi Reya mugi tansah winaringan karahayon sedayanipun. Amin amin matur sembah nuwun 200.000 transfer. Salam juga kangge Mbah Waluyo dan Mbok Suhin tetap sehat selalu matur nuwun. Nggih. Sami-sami. Transfer iki nggo sapa gak aku didongake sehat ngono to kuwi. Oh iya. Ya. Ora usah ngono kuwi. Sampeyan wis tuwa duit arep nggo ngopo to? Opakno pitik ya ora doyan. Menungso iki nganti mati iki butuh duit arep Dhewe mati ya ora to. ora percaya ya wis kok. Iya. Ora ana duit ya keler-keler tenan. Nggih. Wong wis mati wis isih disuk. Ayo sing presane akeh banget. Lah karang wayangan kok. Menika ingkang saking dalem salam-salam, senggol-senggol ora apa-apa. Oke, senggol Nggih jret. ngoten ngunut Mas Erik. Nggih. Ya. Mas Rajiman kalian Mas Nardi ya ketok lho. Oke. Ing Kalimantan ya ketok dadah. Dadah kaya soleh Mas tiket. Basuki. Ya. Sugeng mresane sedaya kemawon. Saking Sleman, saking Magelang, pokoke komplit sedaya menika Nggih. pecinta utawi pandemen budaya. Iya, Nggih. betul. Bocah, anu diwaos nyuwun tulung. Nggih. Ya, Kowe manuke Munir. diwaca iki. Kaya manuk. Ngingu jare sampean iki. Manuk apa? Ngingu ya meng kuwi. Nek ora iso maca, ki nek ngapalke huruf, ki tok gremengi angger anyep-anyep ki S. Lah iku kudune mripat ki diambake nek aku maca tak ciutke. Nyuwun Panyep-panyep gending tak enteni. Ingkang nyekar Mbak Niken. Nggih Sure. Terus Iki sampean aku sak lur. weh ora usah gentenan nganti kaya mikul. Katur sedaya trah wangsa Ikrama. ikrama. Nggih, Mugi saking- tansah pinaringan sehat sedayanipun. Amin. Saking Pak Wasono pun tiba deh. Mawasono Wasono Raharjo. cekap semanten.
Endi to saking Pak? Iki lho tekan ngene iki lho. Oh, saking Pak Wasono. Raharjo. Sehat. Wajono. Oh, Pak kuwi Wasono Raharjo. Nggih, matur sembah nuwun saking Pak. Wah, iki Pak Warjono kalian Pak Wasono. Iku wonten Raharjo. Nggih. Sawer transfer Nggih. 3 juta. 300 Le. Oh, nule kurang siji, dadi 300. Matur sembah nuwun. Nggih. Mangke pun pendet wonten ATM. Nggih. Wis sapa nyarep minangkani kuwi gandeng transfer Iki ingkang dipun kersakaken Mbak Dek Niken. Nggih, Mbak Niken. Mbak, monggo Mbak Niken nggih. Heeh, sepati Mas. Jumeneng Mas. Sepati. Monggo seperti jumeneng Mbak Niken. Punggung. Iki asli penduduk kene iki lho. Lah nggih, Bre. Asli saking Bendung. Oh. Mangke pinarak Mbah Walo ya, Bu Walah. Sumin. Oh Langkung iya. mosok Nek jam pakmu 4 gede esuk. genah sesuk meruput rono. Jam 4 esuk kok ngambil kok ditinggal turu ra kuwi tolah-toleh. Lho, esuk malah anget-angete kok. Oh, ya ngono, kaya bubur. Monggo. Angger. Lagune apa? Tak Wis enteni. dikersake tak enteni. Tak anteni. Nggih, monggo. Angger, Bre. Pelok barang. Pelok barang. Barangnya PLBR, sapa? Monggo. Barangnya Mas Moko. Monggo. Pun nikmati menika swantenipun Mbak Niken. Ana bawane ora ta ki? Komplit. Wonten. Oh ya, sisan mawon. Awak dhewe lungguh. Lah iya. Angger, Bre. Suarane sapa to kae? Enggak. Sakniki. Esuk-esuk. Ayo saiki to no, apa ya rak ngenteni sesuk wis lak padang. Ya narat suwe ya esuk-esuk. Kiraku kawetan citra marga Suara kok aluse kaya ngono biyen iki jaman cilikane dikeki pangan apa ya, Pak? Kuwi le mangan diatur ora sak-sake ora kaya kowe. Lah kok terus nyalake aku? Swara arep apik iki aja waton mangan. Lah kowe iki bayem mlebu, kobis mlebu, timun mlebu, gedang lep, kacang bleng. Kowe iki pengen nyanyi malah dadi jugangan. Lah ben suarane apik kudune mangane napa, Mbah? Ya nek sing ora mambu-mambu lenga. Contone. Ya kaya oncor, kompor. Kuwi malah mambu lenga. Ngelendi. Mak celes. Langgeh itu deh.
niki senengane ngrampungi dhisik lho. Lah ya kowe iki kowe kena dititeni berarti ngono kuwi ora suwe. Ah, lemah. Pasrah sama yang di atas. Baleni ya, Mas. Balene. Bicara krungu samaya pinten Mas. Eling yen tak enteni Gledang lakae bocahe Ora asline nek isih semono to Mas Roni kok. Belum waktunya padahal. Yo. Pinangani matur nuwun Mbak Niken. Langgame tak enteni. Nggih. Minangkane pamundhutane sampun pun sentikane mugi katampi kinarya pandhipur. Nggih. Tasih wonten pamundhutan malih mboten? Oh tesih. Tasih kathah. Lah mila niku kedah dipun pinanggani. Niki Aja dado to Pakne sak rene to. Nah, wingi nek ra cedhak aku padem panas kok. andane adem panas. Oh ya sing aku Iki ternyata acarane iki halal bil halal. walal biala. Ngapura ing ngapuran. Sampean wingi wis njaluk ngapura karo kurung?
Ya wis kabeh iki rak ya nganggo adat nganggo Ora ana budaya. telate, Pak nih. Kabeh iki ngono kuwi. Anak-anak do mulih do njaluk ngapura sungkem ning aku, wong aku ki wong tuwa, anakku ya akeh. Dadi kabeh iki bodo-bodo iki ya do mulih kabeh Nggih anakku. disyukuri. Lah, Iki apa nggih. meneh sing diirsake? Nggih niki enten pamundutan saping gunung. Saking bengkel Hantaro. Cebongan Sleman Yogyakarta. Arep dipinangkani ora? Dite tak pek nek ora. Arep dipinangkan iki sampean pek ya ora apa-apa. Ayo. Nek Mbak Walu ya ki ikhlas kok. Nggih. Ya apa-apa. Soale kan dhek kan isih sekolah. Nek kok sampean tak wis ora. Dadi ora perlu ragat neh. Oh. Sekolah iki wis ora perlu repot-repot nek kaya kae dalange ya. Sing yang kuyung wis akeh, agek transferane tok wis kena nggo SPP pirang-pirang taun wis rasa. Kalau sekolahnya negeri, tadi orang bayar. Ora bayar. Ya. Ayo mangga. Harus dipinangkani ora? Ya. Kok iso? Dilayangi. Lah nggih ramurane iku kudu dipinangkani ndak utang. Nggih. Nah nggih. Balik slendro. Oh wis. Ning. Iki kaya ngerti slendro pelok. Arep ngejak sapa? Iki ana sing sindene beda dhewe seragame. Mangga. Sing ndi? Kuwi tengah kuwi. Sing niki napa sing niki? Iki beda dhewe seragame. Oh iya sing beda dhewe. Kene nak. Enak. Awas yo nglangkai roti. Nang apa? Ngelondi. Ora kalah karo keyboard. Iki biyen sampean ketemu karo bocah iki jek cilik ya Pak ne ya. Oh ya. Kok saiki wis semene lho. Wong kira ya saya suwe saya mundhak. Saiki wis cemolong. Isik enom, lah nek wis tuwa ya saya mengkeret ya nduk ya. Ngene ya. Kok tua kok mengkeret. Lah nek kaya awake dhewe iki mosok Nek iso mundak momoan gede. ya ta nek isih enom kecut, nek tua ki legi. Oh, lah iya. Kok mengkeret lho. Berarti maksudnya kula kecut. Ora kok ngono kok. Putri. Wilujeng dalu Mbak Pia. Sugeng dalu Mas. Sugeng Dik. Riyadi, maaf lahir batin. Maaf lahir batin ya, suwe banget ya rapet Duk. Nggih to Rek. Suwe banget ya ra melu. Nggih to Rek. Niki enten sing mboten meblu kek dadi sih. Ayo. Pon le rembukan. Nggih. Ayo. Ayo nah. Lah dereng rembukan niki. Lagi mau? Lah rembukan apa? Lagi mau? Terus dipasrahke ngono Pak. Halal bihalal terus lain-lainnya ya. Lah nggih. Ya wis, kayak minangkani pamunutan. Iya wis. Kabeh dibawani sisan 3. Ayo. 3 serangkai. Ayo. Saben bengi nih. Ayo to rasane kok nang mburi to. Aja lah kok wong modale kok ayo. Walah, capek gunung to. Iya. Oh. Dadi golek Wisnu ngono. Ingak-inguk. Hai. Oh. Saben bengi. Ora nyangka to, Mbah. Napa? Nek jagongan ngono kuwi sono. Oh ya waran aji. Nek nembang wah apik ya. Iya. Ayo karakter. Jumbol setengah-setengah. Ya ora apa. Nggih sedidik riyen wong nembe pisanan Oh lah niki. ya hati-hati ya nak ya, ndak Oh, suwek. nggih. Mboten. Jarike. Mbon suwek. Jarike. Bojoku ki omongane kadang-kadang sok ngono. Lah ngopo to? Wah iki lek nganggo jarik ki rak ya rada sesak to. Oh mumbule kok jarike suwek ora ya ora ono. Ya omong tak elekke lho. Ayo. Mbon suwek.
Apa? Ampun suwek. Jarike. Ora suwek apa kena dienggo nek jarik ya ayo. Ayo. Niku mboten suwek, Mbah, bolong. Oh ya. Lah iki sing kene Nek bolong. jenenge suwek ki jarik. Nek bolong? Ya semprong. Nek buntu ya alu. Semprong bolong buntu alu ngono wae. Anggih ture. Yen memajang amung karo janur kuning Aja cerak-cerak to. Aku ngerti niatmu ki. Ngopo? Oh joget rada adoh wae keneng kok. Wah, lah aku ki anak pengusaha, aku ki yo cerak ngene Anu yo bro ta. karo usaha. Aku nonton saka ngiringan hidupe apik banget lho. Beda karo hidup murid. Nek ngono aku piye saka ngiringan? Wong diomongi kon loro wae ya 8 tok pasang kabeh. Lah mripatku ki rak ya wis cilik to karo Nganti- ki men ketok gedhe. Dadi malah kaya sapu. ketemplekan ular geni. Nggo kedret malah kaya rating. Kaya apa? Gue kembang wae. Kembang wae waton Aja banget-banget lemu bengok. Lah ngopo? Biasa wae. Lah wong jenenge nyuwara ya sak tekanku to. Biasane ora dhuwur ngono kuwi kok kowe mak keling. Lah iki ben beda adate. Engko nek ning sing repot ngomong ayo. Repot piye? Ayo bagianmu. Haracita. Sing panas apa? Maksud apa piye? Panas. Hutan. Ayo yo, ayo jangan yang ngajak-ngajak. Wis kuku dikandani. Kayak kowe panas Ayo. sudah. Ayo. Panas sut. Panas udan. Panas-panas. Udan panas. Panas-panas. Udan nih. Kurang panas ngono lho, nek bawa Kurang panas. Udan. Iya. Kurang panas ya Dipanasi. dipanasi. kurang udan. Udan nih. Ngenteni mendung monggo. Kurang udan yo operasi plastik. Ayo. Tapi Ayo bojoku dadi.
iki. Anggere merem ngene iki. Nggih. Wes, Yo. Wes Ras, wes le. marahe mumut. Wah, anggere merem ngene iki kepenaken iki anggere merem ngene iki. Kepenak. Kelem lunga saka kene ora? Waduh. Waluya ndi? Lho kok nantang? Aku enenge. Kowe sapa? Aku dudu suhen. Oh, dusuhen. Aku Sapa? sing bau reksa kene. Wah. Ten, Mbak. Sapa jenengmu? Jenengmu sapa? Oh, mbahmu kinem. Kowe mulia aja enggak. Aku ora arep mulih wis kerasan nang kene. Oh. Wis bali yo, nek anu yo aja ning kene. Aku gelem bali nek mbok sangoni. Oh. Yo ngene, gandeng kowe iki ora tedas apa-apa. Nyo tak rai gedang bengkong dadi nyo. Saru. Aduh. Waduh, kumat meneh. Apa kacang nyo? Kaya kethek. Demet ki ora doyan kacang. Lah apa? Duit. Duit ngono. Apa demit kok mipil? Ngawur. Ora, Kayak wis mari wae wis rasa mari sing. aku. Ora Nek marahi sosok mumet. ketempelan. Ketempelan ki gampang tambane. Apa? Walah didudut. Ora dikletek. Ya. Ya. Lah nggih, ture. Wis ora sida anu iki klebon iki. Ora aku engko ndak. Engko anggere aku ketrusupen angel ngilangi. Keterusupan. Lah apa iki jenenge? Kesurupan. Kesurupan ki nek kesoren lek. Oh ya kewengen. Wah, Oh, bojoku. klebon sore. Aku gur nirokke bocah-bocah iki lho. Iya. Suaramu bareng-bareng poso ki saya dhuwur. Ora. Ayo, Nduk, Cahayu. Ayo, Nduk. Apa adem ta? Non, Apa adem? mboten jane. Oh, lagi nek kok sedakep lho. Nutupi weteng sing anu rada Ora apa-apa. Mboten apa-apa. Malah ketok seksi yo. Oh, napa nggih? Ya gone bojo kuwi nganti kaya arak bayen. Kaya gunung. Mboten saged Mboten sah. Jula-juline Pak Wardi Kucing mawon. Heh? Aku Jula-juli tuh Pak Wardi Kucing. Oke. Kaya le nyepelekke iki lho. Ayo. Kok njut nangis ya? Wah kilat-kilit. Kasihan. Ono Ya Allah. arep mangan kowe ngelapi piring iki arep ngomong ngelapi. Ora ame sewu tenan sampe nek kilat-kilit ngono kaya ula sawa. Ula sawa. Ya aku duwe ning udu ula sawa. Mencok eneng dodo. Medun nyokot Oh. nyokot dodo. Ula sawa. Heeh, medun. Mencok ning wit klapa. Ora ngono. Ana prawan mlaku ora nganggo apa-apa, ula medun clorot nyokot dodo. Oh ngono kuwi. Kuwi mau nek ula apa? Ula sawa. Nek saiki ulane ula diwel. Ula-ula diwel. Heeh. Mencok eneng wit sugel. Terus? Ana prawan kok rada mangkel, ula medun clorot nyokot udel. Terus Kuwi rada gedhe ulane. Nek ula cilik apa ya? Ula kisi. Ula-ula kisi. Mencok neng wit turi. Ana prawan mlayu kok rada aksi. Terus ulane medun nyokot driji. Lah. Ula luwuk. Mencok neng wit jeruk. Ana prawan mlaku kok ndungkluk-ndungkluk. Ulane medun clorot bali munggah meneh. kok bali munggah piye to karo. Lah kok ora galak ulane? Heh? Lah sak karepe ulane te aku gak wedhun aku ngerti munggah kok. Mulane ya ndehak ngono. Heh? Weh, ayo jula-juli. Warak Tak nadian. kira wis kurukan iki gek do lali tok tinting kowe wae. Ayo, kudu. Awan-awan kok mangan gatot bareng nyokot oleh sing alot. Wih, ora dikomsek. Ngakune prawane kok bokonge wis melorot. Wah!
Ngono kuwi tandane baute cepot. Bokong apa? Ya. Mula dulur sing duwe anak wedok yuk sing ati-ati. Lunga ngebuk mangan cadah ketimbang mabuk ayo ngibadah. Katur wonten ngarsanipun para kanca linangkung warga ageng trahing krama ing krama ingkang sampun wonten dalu menika tak dongake ayem tentrem uripe bagya mulya sing rawuh bengi iki yuk nyuwun ana ngarsane Gusti muga tansah pinaringan slamet basuki gampang golek sandang pangan lan rejeki iki nganakake ala hiburan sing digelar iki ngono jenenge ala wayangan sing sepisan ore-ore kabudayan sebab wayangan kanggo tontonan uga tontonan iki ana bapak polisi nyambut gawe ora kenal awan bengi karo masyarakat yakin mesti mengayomi ngoyak-oyak penjahat karo wong sing padha judi wonten ngarsanipun bapak tentara badan harus sehat juga kuat panggul senjata rela pisah anak beserta keluarga itu semua demi membela nusa dan bangsa menika wonten lenggahipun Bapak Lurah nek ngarahke rakyat mestine lurus juga terarah karo masyarakat gede cilik mesti ramah tamah contone Pak Lurah kene desane Gemahripan ning yo eling dulur monggo marang pangeran ngeling ana nyawa iki kabeh ngono nyawa gadohan nek bondo donya dulur iki ngono ya wong titipan derajat pangkat panguwasa dulur iku ngono mung sampir wong urip ning alam donya iki sing penting rukun ngelingi utawa paribasan urip ki mung mampir angger kelingan ngono ki ora bakal tumindak sing haneka sampeyan ya kudu eling niku ayo Mas kok arasa-arasen to ket mau mergane napa Kesel kowe ya. ora aku ki rak bingung to bingung pripun aku tekan kene iki ora ana sing nemoni ora ana sing ngaroke sing ngebel aku ki sapa aku ki rak dadi bingung iki lah mongko tanggung jawabe karo aku barang to kuwi heeh ya aku kok methuki sapa aku pamit sapa lah nek ditoke wae aku rak meng dingak-dringu ngono kene lah jaja sampe tindak rene mangke mau ngimpi walah wong aku ki cetha dibel lho lewat HP sing landhep kok HP landhep Landrep terus terus wis jelas sok malam iki pokoke ning sing ngebel sampean ki urung nemoni urung ora usah ngono kuwi ora nganti tekan nggon rego ki ya wis gumathok pokoke Pak Waluyo karo bojone 7 yuta nggih mboten napa-napa Pak tenan ora kuwi ya sakmono kuwi tenan wah diomongi karo dilati diesel karo lah nggih sure wong yo ora aku ning kene iki sak paringe apa-apa sing genah. Ayo nak. Ayo nduk, ndak kesuwen. Nano. Nadyan
Iki cagake rumah samu ayu banget. Nang opo? Udah nemu nyawang karo sikilmu lep. Nah iya. Asoka bisa. Kone padha
sendikane menika pamundutan. Nggih, matur nuwun pun dipinangkane. Matur nuwun. Karang ya wiyaga ki nek kompak ya. Sinden ki nek kompak ya. Tur ya padha lahir batin leh nyengkuyung awake dhewe iki nggone nguri-uri budaya Jawa. Nggih Mbah Waloya. Nggih, leser anu leres. Nggih, leres. Ning kok Nggih. Niku wonten napa niku? nggih kajenge Oh, kajenge jati. Kajenge tekan ngenggon rumah sanek mandek dalan ngono Pak. Nah iya. Ya alhamdulillah ya dene awake dhewe iso kumpul bareng kanca-kanca wiyaga ngene. Ha iya Mak. Nyemeng kok iki rong dina iki aku rada ora rena penggalihku. Lah ngopo? Ana sing ngabarke aku ning kono iki aku ki ngene ngono aku ngelek-elek aku ning kono. Tenan iki tak kelirke sisan ora wurus aku ora wedi. Wonge ya ning kene. Ngono lho. Dadi nek wong iki nek ora lahir batin mending sisan wae lah. Kowe omong terus terang ngono wae. Aja malah njur ngelek-elek ning mburi. Lah kowe iki ngapa melu aku kowe gelem nguntal dhuwitku ning kowe ning mburi ngelek-elek aku. Iki curhat Pak Ne. Curhat wae. Curhat apa-apa. Ayo. Sing penting awake dhewe ngelekke ya sing sabar. Wong sabar ki bakal subur. Ora bakal wong dielek-elek ki ya elek tenan. Kadang-kadang sing elek-elek ki malah luwe elek. Lah mulane niku. Sing sabar wae ditampa santai. Lah Kepiye? Santai. Santai. ya alhamdulillah ana Mbah Waloya sing iso wah tenan aku mangkat rene iki wong wis kaya ngene iki njaluk dikapake turna wong iki. Paling njaluk dikeki dhuwit. Kelingan cerita sing wis-wis ki ya wis aja Ah, terus sampai terulangi lagi lah kok iki ana neh. Wonge ya ning kene ya tak sidang sisan. Ya ana paribasan damar mancung cinupet. Tegese sing wis ki ya wis ora saged dawa-dawa ndak dadi ula sawa. Ning ngeten iki masalahe ora kok karo kanca-kanca wiyaga liyane, masalahe karo kula pribadi. Oh. Ngoten Udah lho. kok kompak to, Waduh. Oh. Ya masalahe niku, ya wis liyane mbok ya kaya liyane wae to nek misale pancen ora lahir batin tenan ki ya wis ora sah apa ya aja ngapusi awake dhewe lah. Oh. Iya, upamane ora kuat melu ya ora salah ya ora sah ngono kuwi mulane kok. Gek awak sampean ki sebagai wong tua ki sing nengahi ngono lho Pak Ne. Lah aku wis terlalu nengah wis jero banget lah aku. Ora sah suwe-suwe. Tegese ora ngono kuwi. Dadi enenge anak ya saka polahe wong tua. Dadi anak pola bapa pradah. Lah iya. Nek bocah ki kaya ngono curhat nyang wong tua, sampean sebagai wong tua njut kepiye carane nuturi. Aku rak wis meper. Dadi sing sabar Oh, iya bener. ditampa kanthi sareh lan meneng. Wong sabar ki bakal subur. Ning ra iso. Nek wong bener-bener ki ora bakal kok arep dadi cilaka. Nyuwun. Sing penting percaya diri awake dhewe ora gawe cilaka, ora gawe sirik ing atine liyan, tenang saja. Nah ini ra iso nek sak gendakan iki ra iso. Wis ora pisan ora pindho. Arep dheweke sing gedhekke aku kecil ya tetep ora iso langsung wae tak sidange ning kene wis juang sepoti Mataraman. Ora wurus kok ngedek kene ra. Mantel aku. Ora sah Lah nemek. kene iki mungsuhe ya gur kaya uncek. Kaya ngene iki wong pengaruh. Pripun Dek, pripun nonton apa? Piye? Baik, jenengan iki guyon ning kok rada mak. Ora guyon aku tenanen aku. Wis karepmu saiki arepe ya iki nuwun sewu aku ora kok ngejeni mergo iki aku lagi emosi ya emosi. Emosi ora Boten kandhang. kita ngeten Dek, soalnya teng paklirane jenengan kula gatek-gatekke. Ket pawon jenengan sengkuni nyemoni kula e. Apa niku? Ayo aku ra ndi mengarah rono. Pripun Ya jenengan? nek yo arep ngono kene aku nyemoni sampean. Guyon ning panggung mergo kaya nek sampean disebrakan ning ku ora masalah, aku ora tau nagih. Nek ning panggung tak kelirke aku nagih-nagih ngono kae. Ku ya gur sekedar panggung tok. Boten iki niku serius kula niku. Jenengan niku pripun? Ya yo rasa nganggo ngelek-elek aku ning mburi ngono lho, Mas. Wah, iki Ngelek-elek pripun? Ngelek. Sampean ki ngene, dhisik tak eret-eret, tak eneng-eneng gedhekke aku.
Nggih. Nalikane jaman perjuangan. Nggih. Bareng saiki wis dadi sampean melu nabuhi aku. Lah kok sampean tanpa taliwara kok ning mburi kok nganu aku ngene. Mbok nggih digelar digulung to, Dik Yusuf. Iki nek. Jenengan niku entuk warta ngoten niku sekedap nggih, Mbah. Nyun wekdal. Oh nggih. Nggih. Jenengan entuk warta ngoten niku saking sinten? Ya wis ana, saka kalangan ya pengrawit ya ana, sinden ya ana, ning ora tak aku ora ngarani siji lan sijine ora mung wong siji sing ngandani aku. Mboten nek saking sinden niku mboten mungkin niki. Antarane Bu Lia, Mbak Butarni, Mbak Yoga, Mbak Saras, Mbak Niken. Pokoke aku ora ngarani. Mungkin. Sing mungkin cedhak kali jenengan niku Ming Mega. Ya aku ora ngarani. Saiki intine ngene aku wae, ora Dik, ngarani. jenengan pirang-pirang dino iki tak waspadake jenengan iki ulate rada beda karo biasane. Ora Jenengan digorok. masalah nopo? Mboten serius niku, kanca-kanca. Sik. Nyun, jenengan ampun guyon Mas Ulis. Niku lho serius. Pripun Mas? Jenengan niku wonten napa kalih Yusuf niku jenengan matur napa? Lah kula ki matur napa? Ngaku wae wae, kowe iki ngaku wae wae. Kowe iki kok gawe Jenengan kabar matur sing napa, ora-ora. Iki Mas Juang iki sing gedhekne aku kecilik sak liyane Mas Sulis iki Mas Juang iki. Kowe kok gawe ngomongi aku jare wingi Mas Juang ning kono ngene-ngene ketemu kowe ning Mas ribut piye to anakmu iki? sing ngomong barang nek Rasa nggo bapak nggo aku wae. karepe kok doarak Aku ngomong apa ya? Mboten jenengan matur apa saiki jujur mawon kalih. Dik Lah matur Yusuf. napa? Jenengan Lak jeneng lak ya dur-duran to, ora mungkin to ya nek arep matur sik neko-neko. Lah nyatane kowe ngundangke aku ning campur sari nek Juang ki karo aku ora Mas Juang ki karo aku. Mongko aku ya nek ngono kae iki ya gur guyon, maka jare baper mergo tak guyone perkara sebrakan. Oh, berarti wingi-wingi wonten guyon sing ngoten nika jenengan to. Gek kula jenengan matur Dik Yusuf nek kula ora trima napa pripun ngoten to. Aja suwe-suwe selak. Iki penonton iki do emosi. Iki ngene. Ngenteni. Nek perkara iki aja digoreng panggung, iki ditanggap tenanan. Ya tak Mergane kula pun kadung teng mriki niku pun kadung wirang. Lah wirang aku to. Ora sak takon saiki jajal iki Lah kepiye. jenengan ki gadah bukti mboten Mas kok waten. Duwe iki cete batu Soale nek kuntal. liya-liyane niku mboten Iya. mungkin, liya-liyane mboten mungkin. Sing mungkin cedhak Lah kali Dik jenengan Yusuf niku saged ming mutusi jenengan. harusnya ada bukti dong. Jenengan saged mutusi ada bukti. Monggo, pundi buktine? Kula angsal nonton. Wis ngene wae. Iki gek mendang rampung kok dikerekke ditung nang mburi. Iki tanggapane masalah do dienggo kaya ngene. Mas Kowe piye? mboten urusan Mas, mboten urusan. Iki Nek sampean urusan tak urus iki mergo anakku kowe urusane karo aku. mergane niki pun uding kula punen. Kula niku pun dibacut remuk diundang teng Ah panggung. mula niku. Kene Mbah Wal. Wong sepuh disepuhke aja mung tuwa-tuwane ngampas melu ngewangi. Nanti cuwil HP ku asu. Wis. Sik, kok sik. Arep ngopo ki pul arep ngopo melu-melu kowe. Wis kok gek dirampungke nang mburi, tak anteni nang kono. Ora sah do melu-melu bise wis kebak. Ayo. Nyelo-nyelo melu ya ora. Wis gek gorene weh suwen ora. Wis. Pripun nih? Piye to, Dik? Ora digetak. Apa aku mbelani jenengan aku ya mbelani kono. Aku ora mihak wong loro. Ayo, ge wis, cepet. Kesuwen ora. Senengane ora. Malah nangis to. Mboten cukup dirampungke ngangge nangis ngeten iki. Iki dirembuk tenan iki. Ora wurus aku. Pokoke Cukup dirampungke ngangge nangis ngeten iki. aku muring ya muring nek aku iso nggunakake ndas anyep ngono lho iso. Ndasku tak cemplungke kulkas. Wah, lah. Kateko, katek. Kateko. Sare pate. Yo. Katek ayo katek.
Selamat ulang tahun kagem Dik Mega. Niki mau nyuwun ngapunten lho Dik nek wonten srogol-srogole. Kula mun diperintah halangi. Jenengan ya tegel kok ya gelem. Kula niku wonten duwite tegel. Dasare geleman kok ya. Nggih, saderengipun ngaturaken matur suwun sanget kagem Masda ugi. Ngopo aku ngopo ora ngopo-ngopo. Wis genake yo. Ugi sedanten mawon sing sampun ngrayake ulang tahun kula. Kula ngaturaken matur suwun sanget. Nggih, terutama Mas Juang, matur suwun aktingnya luar biasa. Ya wis. Kula entuk piala citra baru. Wis gek kuwene iki dicuil-cuil. Ki karo Pak Ribut sing pake kok. Monggo Pak Ribut. Ayo. Tindak mriki. Ayo Pak Ribut men rada tenang gek nang tengah kene monggo. Iya ya wis ora makane iki aja njur ngono kuwi. Tak kira ki tenan lah dalange nganggo misuh-misuh barang. Nggih. Sepindah Ayo malih. serius ae ngene iki lho. Sepindah malih kula ngaturaken panuwun ingkang pepindhan khususipun saking Ansor Laras Sugi Masda Nggih. lan sedan pawon ingkang saestu ngepreng niki kula nangis saestu. Karena napa nggih niatipun nguriri budaya ternyata ada prank yang luar biasa mudah-mudahan menjadikan anak saya lebih untuk meningkatkan kesannya. Nggih, amin. Matur nuwun. Nggih. Iya, Iki nggih terima kasih. saking keluarga besar Trah Mbah Wongso Ikrama menika ugi mengucapkan selamat ulang tahun buat Mbak Mega yang matur sembah nuwun. ke-15. Nggih, semoga Mbak Mega ya sehat selalu, sukses. Pokoknya doa terbaik. Amin. Ngaten. Nek kula dhewe ya ora ndongake sesuk nek ning omah wae urusane. Goragi terane, goragi umur 15 isik kurang 2 tahun 17. Ngarep kadung ngenteni sebrekane Juang mulih. Nggih. Ayo. Niki Dek Yusuf niki wau Nggih. kula acting nggih pun tenanan. Lah nggih. Ya. Kula le muring ya tenanan. Acting kuwi tenanan yo dipikir Monggo. tambahane. Pangertosanipun. Niki penonton pun kebacut do sengit kalih kula. Ora ngene dosane. Tiup liline ya. Ayo. Selamat untuk Mega. Moga-moga San seneng ulang tahun ki. Lah ya iki mau Selamat panjang umur nggo nak wedok. ngiris roti lah aku ki ulang tahun malah ngiris poman. Aku jane pengen lho kok gaweke kok niki Pak Amdina gur gudangan wae. Ora apa-apa lah sing wong Jawa ki anggere ndrok Jawa karo gudangan godhong turi cukup. Ayo Ya dipotong wis. rotine Nggih. terus dibagekke ning pake dhisik dhewe terus kanca-kanca kuwi akeh rotine. Wis men bagi-bagi sik awak dhewe lungguh kene. Heeh. Nek Ora entuk upamane bagian. bagi-bagi karo nembang ora bagi-bagi nyanyi. Pisone ra ana. Iki lho. Mboten enten. Nggih. Kula Ya. ndredeg, tasih ndredeg, Mbak. Ora apa-apa. Ora Nduk. apa-apa no. Oh ya karang Wis. kahanan. Lha le mendelik iki. Gur ben gayeng-gayeng iki mau. Nek kae ora mendelik kae aman kae rada keturunan Cina. Nya iki pusaka setan kabur nya dienggo. Nah, nggo Hati-hati. hati-hati. Nah, wis gek Masa gres-gres. dhisik apa ya sing sepuh sik kowe iki. Mazda separuh sing gedhe kuwi kon ngentekke. Ah teneh aku njur Oke, wah brenge masuk banget iki mau sih. Wah, apik Sapa? tenan aktingnya ya. Juang, wah tenan. Ora Juang. dibabiti watu penonton lho, mau ngantian juang. Maune balang tenan ngono apik jane. ayo nyelo-nyelo kok ya. Ayo cepet, Duk. Nah, oke. Kasihkan bapake apa kasihkan sapa? Monggo sak kepenake atimu. Nah. Nah, So kimpul anggere bunuh kimpul. nah ya. Oke, nah sing sepisan iki roti utawa kue dienggo sapa?
Kanggo sik tukang nyeblak mawon. Sapa? Mas Juang. Ya, untuk juang itu sak rolase roti monggo. Cilik juang wae kethokane cilik wae wis gedhe awake yo. Serapot. Basi. Terus bariki sapa meneh? Iki sing keduman roti ora usah ndredeg ora dipotong. Ora. Terus ayah tercinta. Ayah tercinta, Pak Ribut Waidi. Ribut Waidi. Mbah Waluyo rasa kok gatekke. Ora. Kok tak gawekne dhewe tekan omah. Aku trimo triwul karo apa wis apa. Aku angger mangan roti iki malah mules. Yo. Oke, sinambi bagi roti. Santai wae iki jam setengah 1 kok. Ora apa-apa maksudnya, ayo. Limbukan iki tekan setengah 4. Tengah piro? Setengah 4. Kabare jam 5. Ya, wis. Kadek malah Bapak kaya nih. bakul roti. Wah, lengire kok iso padha ki apa bakul roti apa piye dasar. Kayak ya paham kok. Ya. Yo. Nggih, wingi kaping pindhone kula sukani bapak nggih, Pak. Matur suwun sampun bimbing kula dados mangeten niki wae kula matur suwun sanget. Karo diwelingi aja ribut wae, Nana. Nek niku pun gaweane Bu mboten saged. Wis cetha nek ribut. Nggih. Ayo. Ora. Aja ngomong ibu pripun ta, Pak? Oh. Ora. Ayo kek tulungin nah, ya. Nggih, matur suwun. Pisane tak weling ya nduk jenenge roti. Sorot ki center iki kudu hati-hati mula nek sik peteng center ana golek ana sing apik sing ndi sing elek dibuang. Seniman kudu tetek tanggon. Aja niru Mbak Niken ning lagune ditiru apik. Maksudnya Mbak Niken iki jek cilik wis rabi mbiyen maksudnya ngono lho. Ya, roti disorote ngati ngono kae. Ya, monggo. Sampun Mazda ki anu. Ku sendal. Gunan tuku. Cepet. Dur kiprah. Iya. Ayo. Nggih, sik kaping 3 kagem Pak Karyanto rumiyin. Oh, ya sing tuwa sik masa ora. Lah yo nek nganu ndisiki marang ora. Gede irunge. Lah nggih ture. Oh, Pak. Nggih, niki Pak Maratua. Aja ngono. Selamat panjang Saking umur berkah. Iki mau welinge bapakmu isih cilik kok nyebut Berkah marang selalu tuwa ya, iki Dik. piye? Dalam. Berkah selalu semoga dalam berkarya tetap solid, kompak dan konsisten. Ayo sesuk sapa sik ulang tahun meneh saged ngelis teng WhatsApp. Mega saking bingung ngarep basa mara kepiye ngono kagem mara tuwi. Mara tuwa. Ki sesuk nek ana liyane Mega sing ulang tahun, ki arep tak prank pecat ning panggung. Iya. Engko neh, aku gampang lah ngeki. Engko gampang. Wis le motongi roti wis sik ora apa-apa. Engko kepepeten nek ora dipotong-potong aku wutuhan ki ora apa-apa wis. Aku kayak potong gaji. Ki mau ana pamundutan. Apa? Kasmara ana, Lewong ya ana. Heeh. Terus Lewong wis. Sisideman ya ana. Ya arep sik ndi kowe arepan? Nggih, kula manut mawon. Oh iya, ki ya ana Banyulangit saka Banyulangit saking Pak Diman Hadi Wijayanto Tangerang. Iki diganti apa Banyulangit ora. Ya wis kok nek kowe iso banyu langit aku kok trimo banyu asasan ora apa-apa wis. Heeh. Arep nembang apa? Ya. Napa, Pak? Oh, nggih. Sing gayeng-gayeng rumiyin ta, Pak? Oh iya. Nggih. Lewong. Ngelewong. Nggih. Ya. Ayo Mas Kimbul. Oh, napa, Pak? Lewong. Ya. Nah.
HP ku. Walat tok wi. Ya ora tak cuwil-cuwil dhewe sangka emosi aku mau. Suwe-suwe kok kiwir-kiwir. Sabda Ajeng apa mandrek niku mboten napa-napa. Matur sembah nuwun. Nggih. Simbah paling asma sinten Simbah? Pak Adi. Oh, napa nggih? Nggih, matur sembah nuwun nggih Mbak, mugi-mugi berkah rezekinipun lancar. Amin. Oh, dari Sumatera. Dari Nyuwun ngapunten, Sumatera, Pak. nggih. Ya, mugi-mugi rezekinya lancar ya, Pak. Sehat selalu. Amin. Mugi-mugi dan Iki Mega ulang tahun sampean ora nyawer to? Ora kok sawer. Sapa? Mega iki. Mboten napa-napa, Mbak. Kula mangertos pipilane tesih kathah. Ora mentos wutuh ngejane. Iki matur nuwun karo sing wis peparing, mbok rezeki sing saka Sumatera. Wah, Sumatera. Kayak Pak. Pak sinten? Pak Belas. Pak Adi Pak Karjo. Pak Adi Karjo, nggih. Kula kesupen wau. Ya, Kula kesupen. Sing napa? Mas Bayu niki lak sing. Oh nggih. Iya. Monggo Mas Bayu niki lak sing dalem. Ya dicaos kira. Mas Bayu. iki ya termasuk sing duwe ide ya Mas Bayu iki. Nggih. Adalah sak penemu karo aku. Alon-alon Mas Bayu, Kampawedan. Nggih, matur suwun nggih Mas Bayu. Salaman no. Salaman. Karo nah. Kok mu dionekne barang lho, biah.
Iki mungkin jaluk mic iki kurang apa. Tak kirane arep pangandikan ngono. Gairah nonton penyanyi-penyanyi nyekel mic kok apik men tak nyoba. Wong tiru-tiru. Nggih, sampun. Enten perahu layar nggih anu iki wis jam 12:30 arak budalan aku iki Oh nggih. perahu layar. Derek Perahu akan layar. monggo. Perahu layar. Dikurke. Oke, perahu layar menika pun kuraken kenaya nika jare selar budalan iki. Buka Matur nuwun. buka saron. Buka saron. Iya Mas Juang. Perahu layar, Dik. Ndi 200 kae mau. Niki sanes jeruk. Potong. Meh, lah kok malah bawa mau bukamu kok jeruk Garut iku. Senengane jeruk. Ya. Yuk dikurke. Kimpul kuwi senane ngono kuwi. Nggih ngoten niku. Niki dados ndi Mbak Cange? Nggih niki gandeng pun Yah Keter. Oh nggih. Kula tak neruske anu lakon. Nggih. Matur Bapak Ibu, terah tentu kemane wekdal menika ana paribasan Yud Suminten mlumpat cendela. Cekap semanten atur kula nek bar papat terus 5 menawi lepat nyuwun pangapura. Nggih, semanten ugi kula. Nggih. Pokoke kula niki tak lerem sak tak marep apa wis mbuh ora rak parikan aku ya. Ndak nyaingi Mbah Waloya. Ya, matur nuwun. Ya. Ayo budalan, Nduk. Iya. Kae rantak-rantak Wadyabala Trigarta lan Ngastina. Para Kurawa. Saurunge ngetutke para Wadyabala kae luwih dhisik ya ndedonga marang ngersani Gusti. Iya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae ilaruhi Ki Sena Nugroho ilaruhi para pundhit dalang sakno Sumantara Al-Fatihah. Ayo budal. Iya. Sang Patih Sikra Anata baris nyamiji kumalang dampyak-dampyakku mrakut lampahe pinarung kropyak wadana gadhe kumelar ngepe